nyopet no. Gitu ya. Ra iso. Tumpah burine, Mas. Mulane to nek kolam renang ki ya bayar-bayar ngono latihan. Tangane aja nyekliban terus langsung nang ngarepan, tangane kiwa tengene ndaplang Mas. Lah ngono, nguasai. Nggo keseimbangan. Iso to, Mas? Iso. Majune. Wong nggo pelampung lho. Jenengan kandhani kan Wis ngelemah to sih an. Nek dikandani aja angel, ayo nak. Gimana Belajar yang tertib, yang cerdas ya. Nih, latihan ngeban. ngajari ngeban. Tangane aja nyekeliban, Mas. Lah, ngono kuwi kan kuwi dienggo keseimbangan. Lah, Olah lah balik. iso ta? Iso. Iso. Kuwi wis gandul kowe. Lah nggih. Jenenge ngampol ya kemambang. Coba maju ngalor ngidul, rodok jero nggon pring kae. Arep lumah-lumah. Ngatang-ngatang. Dode. Tekonge seneng lho kaya angon bebek iki lho. Ngajari anak-anak ngeban lho, Bos. Kurang dawa iki nyambung kok. Rasa wedi Mas nggo pelampung lho. Ya. Majune sing jero. Bagus. Maju. Oke. Lah tangane Nah. Lha iwake wis alon-alon ngayunke. Lah tangane ki wong nggo nguasai ngono. Nggo keseimbangan. dilatih dulu. Iki privat ra bayar lho iki. Heeh. Seneng aku. Ayo, Lik. Iki dilekek tekonge diladuk iki. Ayo. Kowe dina iki anu no angon bebek no, Lek. Jeneng kepekonge. Hah? Wis wani, aku ini buran yo, Lus. Wis iso? Ya, Lah, kandhani. Nek balik hati-hati ya, dasar nang ngesor. Wis. Iso lah intine tangane kiwa tengene nggo ngimbangi. Oh, Mas. Kuwi wis ra jajak kono. Sing ora jajak nyoba nengah, rasa wedi. Ya engko nek awas ndase nek Kowe ben ngerti ning jero piye. Lah Wong nggo pelampung lho. wong kudune iki mancing iki langsung iso ngeban dak latihan. Lah iya. Iwake yo lunga kabeh. Wah, mateng, Jon. Lah iso ta, Mas?